Yanto Setang. Hmm. Tidak dikunci ta setangi lambene. Nggih mboten dikunci niku celukane niku Yanto Setang. Ya apa ceritane kok iso diceluk Yanto setangi ben ya apa ceritane? Yanto Setang niku nggih ceritane niku dawa Cak Sura. Lho, lah apa Yanto didawakno diodot ngono ta maksudnya? Lho, kok diodot sih? Jaremu dawa Yanto ya apa sih? Cak Yanto Setang niku duduk ban karet, mboten saged diodot. Lho, sing ngomong ngono malah awakmu sih. Yanto Duwowo mau. Ya apa sih, Dok? Maksude niku ceritane Cak Yanto Setang niku dawa Cak Sura. Lah iya Yanto diceritani sapa? Mboten diceritani nggih. Dari ceritane, arek iki main selame jelar iki. Ya bareng Cak Sura sampean anu Cak mbuleti mboten kondisional. Lho, coba coba kon ngomong-ngomong Yanto Stang Mai apa? Yanto Setang niku ceritane Cak Yanto Setang niku gara-gara niku Cak Yanto Setang niku nganti setang. Lah ya sing garai sapa? Areke Cak lapo kok digara-garai? nggih mboten gawe gara-gara Lho, nganti ya setang. kamu mang jarine gara-gara Yanto Setang. Dituthuk setang ngono ta gara-garae. Ya apa? Mboten wonten mboten gawe gara-gara, mboten ditutuk setang. Cak Nah. Yanto Setang niku mbenakno sepedahe diganti setange nang Cak Wawan. Oh, berarti Yanto iku diganti Wawan. Lapo kok diganti? Main opo karambol ta sekak?